Nek sing 20-an ngono. Asline tenang sumpah lho wis cilik rong. Lho. Sing dhisik. Sing 20, Mbak. Mbak Putri Mbak Ewon sik. Mbak Putri 2000 sik. Iki 2000. Iki ya di gobloki niken ya bulem. Oh, ditungokne to Mbak Putri rada. Tak bendelan 1 juta 1 juta. Sing 1 juta ben ora. Piye? Dibendeli ini lho. Oh
Matur kasih ngatur jeng Niken Salindri. Ya. Kadung tresno. Kadung tresno Pak De. Kadung sayang ya Nduk. Kadung sayang istilahnya cara bahasa Indonesia nih terlanjur cinta. Terlanjur cinta. No, rungokne Reng. Alah niku nak bahasane cah modern sakniki. Bener. Nek kula jaman kawak ya kencana katon wingko, wingko katon kencana. Ha kuwi rasane wong nek kadung tresna. Kuwi jenenge basa ketoprak. Ya ketapruke ketoprak. Nggih. Iya, iki Matur pinane- gunging panuwun menika aku percaya kok Nduk. Sekar Laras ki penabuhe Muda Tumaruna Wimbuh Susila Hanaraga. Dasar sing ngaturke jeng Niken Salindri. Bebasan bisa klindhih jroning galih, ati rengu iso guyu. Ati susah iso bungah sing diutang iki lho. Iso ilang ning sementara ning omah ya kudu dipikir. Nggih. Iki donga sik paring donga karo kedua temanten. Nggih, Mbak sapa? Mbak Mas Fet. Setiawan dan juga Mbak Undangane Blayu Velia. Iki timbang iki miso inanyok. Mbak Prisilia dengan Mas Setiawan. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng. Amin. Awet lah dados manten nganti maut memisahkan. Ya. Terus muga-muga ndang pinaringan rezeki banyak terus genan diwehi momongan. Momongan. Golek kencana kang bisa tata jalma. Nggih, amin. Amin. Nah, Niki teng daleme Bapak. Bapak almarhum Bapak Sukamto, Ibu Yayuk. Ibu Inggih. Yayu. Ibu Yayu kalian Bapak almarhum jenenge Bapak almarhum. Almarhum Bapak Sukamto. Nduk, almarhum iki tegese pun sedo. Bapak almarhum, Cek. Ngatur iki setunggal lagon malih napa? Jane iki Mas iki digawa rene lho ra sumuk sing nyanyi. Jane. Masa aku ngene rendak pekal. Aduh. Iya, iki lagu pungkasan. Ala mosok. Lah ngenteni piantun mriki lho. Awit Ayo subuh. benek gong. Katur sagung pratamu lumantar panjenenganipun genduk Niken Salindri ing mengke paripurna kepareng badhe nyuwun pamit linggar jengkar saking sasana nggih medal pasilan. Ya leres Rama panci mengke kersane lega penggalihe Mas Ji. nganten Mbak nganten. Mleh. Rumayai laut. Iya, mudhun sisan balik. Ya, lagune apa matur? Tulungan to, Beh. Yo aku ki Aku kok ora pekablas iki. Ya. Kesempatan dalam kesempitan iki ngono kuwi gareng. kesempatan apa aku dek ben kembrukan 90 kilo ya. Kok ora sampe kono kok. Hei. Oh, Bu niki esene ndi, Bu? niki Pak Bu, niki ngecek panjenengane niki niki kan ahli kesehatan to. Oh iya to, alon-alon. Wong mesti yak-yak. Mbak Mbek. Iki po ese. Ese nek bobane gede lho. Iya. Apa? Es boba. Kuwi bakso. Ya ampun, bocahke budal koma pokok sarean to cah iki nggih. Bakso kok es to. Iki jerone apa, Bu? Oh, kuatok to, ndenen jerone. Ya wis ndak mau ndenen jerone, ndenen rasane no. Wis aku tak ambil es ngene lho. Ya kuwi. Kamu ndak mau? Wis kono sekecakne. Aku anggen ngerti kowe iki bahagia sehat ngene seneng ora jamak-jamak wis. Seweger ya? Oh, iya. Seger, heeh. Kaya bakule seger, segerdu. Kalau Alah kok mesti jak foto mah aku. Bu, nek ngejak fotone kene niku teng andhinge mriki enten tulisane 50.000. Ngoten wes. Wes, butuh seneng niku kan. Iya. Iki gawanan sik ya, Dik. Oh, asem. Aku tak salim sik karo sing Saya kandloto kira jamak-jamak iki. Sugeng Ayu nikah nek ora siang, ayu.
hidup baru. Kan Ora iki mantan. Selamat mentok hidup baru sing tekan. Lah ya selamat menapa hidup baru iki yo ya. Wih, hidup Iki lama. mantan lawas. Wih, hidup lama. Nah iki mantan anyar. Ayo. Cantik sekali. Ini temanya apa? Cinderella. Oh iya. Apa? Oh temanya simmer. Oh gitu. Mbaknya kurus, masnya lo lemu. Oh yang namanya pasangan itu harus saling melengkapi. Pasangan itu saling melengkapi, ada yang gemuk, ada yang kurus. Iya, tapi masa iki kita lek penyabar. Kok iso? Ayo nek ketok penyabar. Penyabar. Masa iki lek nesu ki mesti meneng. Oh. Meneng-meneng mateni. Nek kene medeni men tok ya. Iya, ada permintaan lagu apa, Mbak? Ini pacaran udah berapa lama? 1 tahun. 1 tahun langsung nikah. Suwi men 1 Sudah tahun. yakin ya? Oh jelas. Masa enek sing ra jelas? Ayo. Mas nganten iki pacarane suwi men 1 tahun. Aku rong dino. Loh, pacaran setahun ki termasuk cepet loh. Mosok neh. Loh iya, aku ki ditanggap mantan-mantan ngendi-ngendi ki pacarane 8 tahun, 7 tahun. Oh, andekno aku Lah pacaran. iki setahun wis langsung rapi. Pacaran rong dino cekel hansip. Nang ngopo? Lah wih langsung ijab maksudnya. Iya, ada permintaan lagu apa, Mbak? Hah? Oh, lagu Inggris. Kunci Inggris, Mas ngerti ku. Lagu Inggris aku ndak ngerti. Ane kunci Inggris sih bengkel. Kok jambu alas? Ya Allah nanggap nikah no jambu alas. Mbak, empun jambu alas. Sing anyar-anyar sakniki. Aduh. Napa mbok lakune? 20 juta jambu alas. Ning ya ora apa-apa aku seneng kok. Aja to, ndak sing. Penggemar. Ngesane sing do mau masuk jambu alas. Jambu alas kulite mlicet ngono. Loh, kok iso kulite mecet. Lamunan sudah tadi. Jangan eman no nanti. Nanggap Mbak Niken lamunan peng 2. Kamongko apa hitungane 4 lagu. Lek lamunan peng 2 ya eman-eman ya tepatnya. Ganti lagu. Lali janjine terus Cundamani. Boleh kita kasih Cundamani aja ya. Ah, cocok. Sing cocok karo suasanane. Bayar. Kotak-kotoran. Oh, kotak. Iki jane penyanyi apa? Kotak-kotoran nanggap percuma no. Oh ya usil ya. Saku malah ngene to, Mas. Mas. Suara aku lo tulung to. Oh, iso ngono ya? Iso no. Dewi tukang son ngendi to sesuk tak celuke? Celuk toke ya dipas apa? Ya ora ya tak tanggap. Oh, Tukang ditanggap. sone ngendi iki? Sini sone apa namanya? PW PW. PW Audio Sound System. Saya tak tanggap Mayangkara ya Mas ya. Wah, amin. Tak Amin. celuke. Rumah samu aku kayak asbak ngono kowe kok. Loh, kamu gak mau nampani duku loh. Lho, jur yo engko bengi wae ya tak tambahane. Iya, aku minta nadanya bass Mas. Bass. Jreng. Tepuk tangannya mana? Kok linggo? Siapa sih ngomong linggo? Ngadeg? Oh, ndak sopan. Koncone do kerja kok kono linggo. Kuwi manten. Ayo Bu, ngadeg. Hei, iki sing bayar kowe. Ya sepunten. Otake kabeh kok. Oh, Ibu habis. Oh, duduk enek. Lho. Tapi kok sawerane bayar. Iya ta. Ibuke sakit? Nggih, Pun. Sehat kok. Loh, bapaknya jare ndak sakit. Oh. Sayang titip rogoku titip rasa tresnaku
mampir dulu. Engko kayak foto bareng-bareng. Minggir. Cuwilikmu. Galake iki asline ora penyanyi, dhisik asline Satpol PP. Jan galake ra jamak-jamak. Nah, nggo foto kalian Mbak Niken. Aku kok nek tengah kok dikira orang ketiga. Padahal orang ketiga itu adalah Saitoni Rojin. Kono foto. Monggo niki kebersamaan sesuatu waktu yang sangat istimewa sekali. Mas nganten Mbak nganten ngrawuhaken Mbak Niken Salindri kasembadan. Alhamdulillah. No, krono cerita. Dawuh Mas. Jenengan mbok yo matur-matur to kok terus wiritan. Ngono kok darane nyelo-nyelo kok ya. Aku nek ngene iki seneng nyelo. Keluarga boleh foto Wong keluarga. gurune kandha iki ya murid iki ya sing midhangetke. Ingkang kepareng derek putu monggo kepareng putu kagem Pak Tilas Kang Putra kekalih. Mumpung kepanggih kalian Niken Salindri nggih. Tumapak ngati cara ing mangke kepareng katur menggatur tangga pacana nggih. Lung tinampen terus donga panutup rampung. Yuk, foto langsung pakai kamera ya, jangan sendiri-sendiri ya. Anak kecil-kecil. Durasi. Oke, sudah. Terima kasih buat Mbak Manten sama Mas Manten. Ya. Buat Ibu terima kasih banyak, Bapak terima kasih. Aku tidak butuh pujianmu. Amit. Oh ya, nggih, boleh. Ayo. Keluarga dari Bapak mana ya? Ini ya yang pakai hijau-hijau ini ya. Oke, ya. Oh, luwih akeh. Ya sing sita lek gak cukup ning ngisor kene. Yang merasa gendut jangan foto. Lah kenapa? Ngebaki nggon. Oh, ngebaki nggon. Ya, satu kesempatan foto bersama Mbak Niken. Mungkin terus Mbak Niken badhe kundur. Terima kasih. Siapa? Oh iya. Satu lagi. Ya, cepet. Cepet. Tot. Polisi. Tot. Niken. Cepet. Tot. Ayo cepet Mas, campur sari ini selak buyar. Anak nangis dicokot gendruwo. Dah, thank you. Ya, thank you. Ya, thank you semuanya. Terima kasih buat kedua temanten. See you, dadah. Selamat jalan. Dadah semuanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kawistara pun rampung nggih nem suka parisuka lumantar panjenenganipun Mas Ayu Niken Salindri kepareng dalem lajengken lampah nggih kepareng ngaturaken tumapak ing adicara bahan prasaja ginelak kanthi satata satu pratitis atur tanggap pacana sepisan wontenipun atur pasrah panggulawentah kang minangka talenging basa kadang pisan sutresna mijil saking tlatah Krajan Ketanggi Kabupaten Ngawi sulicarara panjenenganipun Bapak Supriyanto Sarimbit Garwa daya miyat linggar jengkar saking sasana palenggahan tindak mangayun tumuju wonten ing sasana wicara tindak mataram ca monggo. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa sebabe awake dhewe isih pinaringan kesehatan lahir terusing batin kesehatan kuwi bondo sing paling larang heeh awake dhewe ngucap syukur sebabe di tengah-tengah virus wabah sing nimbrung ana bangsane dhewe di tengah-tengah pandemi sing nglimputi negarane dhewe nyatane awake dhewe isih pinaringan sehat kebagas warasan amin terus pancen sing dijaluk ya kuwi kang garing sholawat sarta salam kurmat kunjuk marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan lan Husain. Acarane apa Mas? Piye? Acarane iki jane ya mung kangen-kangenan wae. Kangen-kangenan, heeh. Ben ora kelangan ngeng, tombo kangen. Apa meneh iki ya digelar dengan protokoler kesehatan uga ditayangake lumantar live streaming dadi wong sak donya iso ndelok gambare raine awake dhewe betul ya kuwi live streaming lumantar YouTube Astabrata Media ngono Astabrata Media ya kuwi lan Niken Salindri family ya Duk ya wah luar biasa gawe apa ki mantau kegiatane awake dhewe sak kanca Astabrata Media kuwi gampang carane piye carane ya wis buka YouTube ya toh channel Astabrata Media kuwi dibuka terus ana tulisan subscribe dipencet kuwi gratis subscribe kuwi gratis ora bayar terus dipencet tombol lonceng kok kegiatan-kegiatan awake dhewe sak kanca Astabrata Media kapanpun dan dimanapun bisa dimonitor ning omahe dhewe-dhewe. Ngono to. Dadi ora kudu mara rene. Mamane wayangane ning kene cukup ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Wah, luar biasa. Kemajuan zaman, Reng. Lah. Dasare apa meneh iki ana ing gelar kabudayan, gelar kesenian, tontonan rakyat ana ing Pemda pemerintah daerah Kabupaten Nganjuk iki jane wis entuk tanda tangan. Jane wis diizini, tapi tentunya
penyikapane kudu nganggo tetap protokoler kesehatan. Protokol kesehatan. Heeh. Terus uga ki awake dhewe sing angel piye? Sing angel ki nak yo mengembalikan mindset masyarakat awake dhewe, mengembalikan apa ya pola pikire masyarakat awake dhewe. Wong mergo rakyat cilik sing ana desa ana pelosok-pelosok kono ora isih orang gagapi dikira wayangan, pengajian dan lain sebagainya ki isih urung oleh. Wi boleh saja. Tentunya dengan tidak melanggar protokol kesehatan. Nek muni protokol kesehatan sing hati-hati aku tahu kleru Lah iya. Ora protokol lah aja. Iya, Dadi awake dhewe iki ya membuktikan kepada pemerintah, awake dhewe iki seniman sing ora anti pemerintah, awake dhewe iki nurut karo pemerintah. Apapun yang ditulis, keputusan, kebijakan apapun itu pasti awake dhewe dadi seniman apa dadi nom-noman taruna, seniman taruna, seniman muda iki mesti kudu taat, wong ya ora melanggar. Penonton ning kene dibatasi nganggo masker, tur ya cuci tangan nganggo hand sanitizer. Lah iya, ki babar blas ora melanggar protokol kesehatan. Tur ya saya apike langkung becike iki ya supaya ana kepiye ya solusi tumrape seniman-seniman kang yo ngene iki gelar kabudayan wayang, lajaran, antayub, campursari dan lain sebagainya. Ora mungkin Kang Gareng mosok kaya arep ngene iki terus virtualan terus, iki tidak mungkin. Mula kudu awake dhewe memita sing banget lah piye carane solusi piye entah ya penontonnya dibatasi entah apa piye kuwi awake dhewe pasrahne karo wong-wong dhuwuran sing luwih pono babagan kebijakan anggone luwih bisa mranata becike pemerintahan terus luar biasa iki uga awake dhewe nglipur para sing mantau awake dhewe sing monitor lewat live streaming baik sing lewat channel Asta Brata Media, baik sing lewat channel Dik Niken Salindri Family. Awake dhewe iki wong sak donya iso mantau awake dhewe, iso. Baik sing di dalam negeri maupun sing merantau ning luar negeri, Arab Saudi, Malaysia, Singapura dan lain sebagainya. Sing ora iso disebutke siji mbaka siji ya, Tru. Wah, iki luar biasa. Nggo ngisi kekosongan jane ora apa-apa ngene iki. Ora apa-apa ning ya ora kaya ngene iki terus. Wong ya nek